Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung dumadi, rahayu mring sagung sakehing dumadi. Engkang dahat kinabekten Rektor Universitas Negeri Semarang, Profesor Dr. Fatur Rahman M.Hum, para dwija lan pamupu sayembara utawi lomba maos kekuritan lan macapat serat piwulang se-Indonesia ingkang kinurmatan, para pamiyarsa kakung putri Preda Muda Minulya Sutrisna Budaya. Puji syukur konjuk ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sih wilasa daya katentreman dumateng panjenengan miwah kula. Kanthi rahayunipun Gusti, kula Dekan Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Semarang lan sedaya panitia utawi panyangkul gati ing Bulan Bahasa dan Seni FBS UNES 2021 ngawontenaken sayembara kanthi underan gumrehing basa, sastra lan budaya Jawi. Ing taun 2021 menika, Bulan Bahasa dan Seni FBS UNES ngawontenaken kathah kegiatan ingkang pangajabipun saged nduduk lan ngrembakaken basa, sastra lan budaya minangka tanggung jawab institusi mring bebrayan agung manut tataran jurusan-jurusan ing FBS UNES. Ing jurusan Bahasa dan Sastra Jawa taun menika ngawontenaken aben trampil utawi lomba maos kekuritan tataran SMP sederajat tingkat nasional 203 panyarta. Lomba macapat serat piwulang tataran SMA sederajat tingkat nasional 108 panyarta. Lomba monolog berbahasa Jawa tingkat nasional 53 panyarta lan lomba menulis sastra babat 21 panyarta. Kula ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya panyarta ing lomba-lomba menika, mliginipun dumateng Provinsi Jawa Timur ingkang paling kathah panyartanipun kasusul Provinsi Jawa Tengah lan Daerah Istimewa Yogyakarta. Pangajab kula lumantar publikasi panitia, mugi-mugi ing taun 2021 sedaya provinsi ing Indonesia saged tumut ngrembakaken kabudayan Jawi lumantar sedaya warga Jawi ingkang sumebar ing saindenging Nuswantara. Dumateng anak-anak kula ing tataran SMP lan SMA ingkang mimpang utawi juara lan ingkang dereng mimpang, mugi saged ngukuhaken ngilmu malih ing UNES lan pinanggih kalian para dwija mumpuni ing FBS UNES. Mekaten ingkang saged kula aturaken sepisan malih dirgahayu. Selamat atas kemenangan yang diraih oleh para juara. Matur nuwun. Rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan, katentreman lan kabagaswarasan mugi tansah sumando mring jiwa raga panjenengan miwah kula. Ingkang satuhu kinabekten Rektor Universitas Negeri Semarang, Profesor Dr. Fatur Rahman M.Hum. Ingkang dahat kinurmatan Dekan Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Semarang, Ibu Dr. Sri Rejeki Urip M.Hum lan jajaran Wakil Dekan setunggal kalih saha 3.
para panyarta, para dwija pandhapinipun lomba maos geguritan lan maca pat serat piwulang 2021 ingkang tansah pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Pepuji mring Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah karentahaken ing saben mangsa. Rahayu, raharja, sentosa mugi tansah tinampi mring panjenengan miwah kula. Andayani gesang ingkang minulya. Bapak Rektor, Ibu Dekan ingkang kinurmatan, keparingaken kula atur palaporan sepisan lomba maos geguritan katur siswa SMP tingkat nasional pandherek gunggungipun 203 lolos penjurian 197 saking Provinsi Jawa Timur 52%, Jawa Tengah 27% lan Daerah Istimewa Yogyakarta 0,5%. Kalih lomba maca pat serat piwulang siswa SMA tingkat nasional penderek gunggungipun 108 lolos penjurian 18 sekawan saking Provinsi Jawa Tengah 8%, Jawa Timur 3,2% lan Daerah Istimewa Yogyakarta 11%. Kados pamrayogi Ibu Dekan ing Sabdatama kala wau, mugi ing taun 2022 benjang lomba menika saged ngrembaka sanuswantara. Mliginipun dumateng para sastrawan lan seniman Jawi ingkang sumebar ing saben provinsi. Nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan bilih para panyangkul gati utawi panitia dereng saged suka peprenah utawi pelayanan kanthi sae. Pangajabipun ing benjang wiwit saking hadiah saged dipun agengaken sertifikat boten namung siswa lomba nanging ugi para dwija pendamping lomba lan bab-bab sanesipun ingkang langkung sae saking lomba taun 2021 menika. Katur para siswa bilih badhe mlebet utawi sinau ing UNES, mugi piagam menika saged dados tetimbangan katampi ing UNES mliginipun wonten ing jurusan Bahasa dan Sastra Jawa. Mugi kanthi lampah alit wujud lomba-lomba menika saged amimbuhi eguh pratikel nduduk ngrembakakaken kabudayan mliginipun basa sastra lan budaya Jawa. Sepisan malih matur nuwun awit panyengkuyung para peserta lomba maos geguritan lan maca pat serat piwulang taun 2021. Mugi tansah pinaringan rahmating Gusti. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu juri lomba membaca geguritan antar siswa-siswi SMP se-Jawa Tengah, Yogyakarta, dan Jawa Timur. Antusias para peserta sangat mengagumkan karena ada lebih dari 200 peserta yang mengikuti lomba ini. Yang perlu diperhatikan untuk para siswa, terutama untuk para pelatih atau guru pembimbing, dalam membaca geguritan, utamanya yang dilombakan, itu anak harus diberi pemahaman terlebih dahulu tentang apa isi dari teks geguritan tersebut. Jadi langkah pertama yaitu bedah naskah, bagaimana naskah ini akan digarap
Itu yang pertama kali siswa-siswi harus paham terlebih dahulu. Kemudian yang kedua yaitu olah vokal. Jadi vokal para siswanya ini dibentuk terlebih dahulu agar nanti ketika membacakan teks geguritannya tidak seperti berbicara pada keseharian. Kemudian ada yang namanya intonasi. Intonasi yaitu nada lagu. Dalam membaca geguritan pastinya berbeda ketika kita membaca pantun atau membaca sesorah atau membaca buku biasa, itu pastinya berbeda. Kemudian ada juga ekspresi. Nah, ekspresi ini berkaitan dengan mimik wajah, kemudian gerak tubuh, dan ini pastinya berhubungan dengan penghayatan. Kembali lagi, penghayatan itu bisa didapat kalau pembaca teks geguritan itu paham isi dari teks geguritan. Kemudian, karena ini lomba dilaksanakan secara online, jadi siswa direkam, dan merekam itu ada alat yang namanya kamera. Nah, kamera ini sebagai mata penonton atau mata juri. Jadi dibedakan. Mungkin ketika kita lomba offline harus pandangan menyeluruh kiri, tengah, kanan. Nah, dalam lomba online ini setiap pandangan itu harus ada artinya, motivasinya apa. Bahkan kedip pun ada motivasinya. Seperti itu. Misalkan untuk pengambilan kamera itu juga harus diperhatikan. Mau setengah badan silahkan, mau secara full silahkan. Yang penting ekspresi dan penghayatan siswa itu terlihat. Nah, kemudian untuk selanjutnya yaitu pemilihan tempat dalam perekaman. Ada indoor dan outdoor. Hati-hati yang outdoor direkam terlebih dahulu kemudian didengarkan. Kira-kira ada suara bising apa yang mengganggu. Jika itu mengganggu maka cari tempat yang tidak ada suara bisingnya. Karena banyak pula ada beberapa peserta yang lombanya membacanya di outdoor dan itu suaranya terganggu dengan suara angin atau bahkan suara motor lewat atau musik-musik di belakangnya. Nah, itu sangat mengganggu. Begitu. Kemudian kembali lagi ke kamera. Jadi kamera adalah mata para penonton dan juri. Kapan anak itu harus memandang penuh kameranya, itu berkaitan lagi dengan isinya. Seperti itu, mungkin untuk ulasan yang lain sudah diulas oleh Dewan Juri 1 dan Dewan Juri 2. Cukup dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati para Bapak Ibu guru, pembimbing, pelatih, fasilitator, pendamping, dan adik-adik peserta lomba Maos Geguritan yang diselenggarakan oleh Jurusan Bahasa dan Sastra Jawa FBS UNES tahun 2021. Perkenankanlah saya mewakili sebagai salah satu juri dalam lomba Maos Geguritan tingkat SMP sederajat nasional, tingkat nasional ini untuk menyampaikan beberapa hal dan mengapresiasi atas terselenggaranya kegiatan ini. Pertama-tama saya ucapkan selamat kepada penyelenggara tentu saja, dalam hal ini Jurusan Bahasa dan Sastra Jawa FBS UNES, karena ini merupakan event lomba membaca geguritan untuk yang pertama kali dilakukan secara daring, karena sebelumnya yang kami ketahui lomba geguritan di Jurusan Bahasa dan Sastra Jawa FBS UNES dilakukan secara luring. Nah, untuk apresiasi yang saya berikan karena melihat dari animo peserta yang mengikuti kegiatan ini luar biasa, lebih dari 200 peserta pendaftar, dan sampai pada penilaian ada
212 video yang dikirim dan dilakukan proses penjurian. Secara umum tentu saja ini menjadi satu angin segar, indikator bahwa sastra Jawa, khususnya membaca geguritan, masih menjadi salah satu karya sastra yang diminati oleh generasi muda. Di luar teknis dan beberapa hal yang masih perlu dievaluasi, ini menjadi kebanggaan tersendiri tentu saja. Berkait dengan proses penjurian, para peserta secara umum telah mempersiapkan dengan sangat baik. Akan tetapi karena ini sebuah proses dan sekaligus pembelajaran, maka tentu saja penjurian yang kami lakukan ini harus dengan lihat satu persatu bagaimana kemampuan teknis para peserta ketika membaca geguritan. Membaca geguritan sendiri seperti halnya membaca puisi secara umum memiliki aspek-aspek dasar yang perlu dikuasai oleh seorang pembaca atau yang membaca geguritan, baca teks. Pertama, aspek vokal, kemudian aspek ekspresi berkait dengan penghayatan juga, dan ketiga aspek penampilan. Dalam konteks penilaian di sini kemudian dikenal dengan istilah laras, leres, dan garap. Ya. Jadi aspek vokal itu berkait dengan bagaimana kemampuan teknis artikulasi, kemudian pelafalan, power yang dimiliki oleh peserta, bagaimana membaca puisi atau geguritan itu tidak selalu harus berteriak, tidak selalu harus mengeluarkan segenap tenaga, tetapi tetap memiliki kejelasan. Jelas artikulasinya, temponya juga diatur, kemudian nada suaranya juga yang jelas, karena ini bahasa Jawa, pelafalan itu menjadi hal yang sangat penting untuk diperhatikan. Selain itu aspek ekspresi. Ekspresi penghayatan ini akan diperoleh ketika manakala peserta, pembaca itu memiliki pemahaman yang utuh terhadap isi atau makna yang ada dalam teks geguritan atau teks puisi yang sedang dibacakan. Sehingga pemahaman ini nanti mempengaruhi ekspresi yang keluar dari mimik wajahnya, terutama dalam hal ini adalah sorot mata. Jadi bagaimana hanya dengan mata ini berbicara. Tidak harus dengan banyak moving, terlalu banyak gerak ya, tetapi dengan ekspresi mimik wajah ini sudah cukup menunjukkan bagaimana penguasaan terhadap isi atau memaknai, menghayati dari teks yang dibacakan, sehingga interpretasinya antara pembaca ini akan sampai pada yang melihat atau yang mendengarkan. Nah, pada prinsipnya pembacaan itu adalah mengkomunikasikan dengan audiens atau dengan penonton. Berikutnya aspek Rahayu sagung dumadi, rahayu omring sagung saking dumadi. Kula minangka juri ing lomba maos geguritan kepareng matur sak sampunipun miji 212 siswa SMP ingkang tumut dhateng lomba menika. Ngenani bab miji utawi milih 6 siswa ingkang mimpang boten tebih saking daya kaendahan utawi estetika ingkang kaemot dening geguritan piyambak minangka susastra Jawi. Pramila maosipun ugi kanthi tata cara endah, membaca indah kangge mujudaken pamawas dening pamaos, estetika lan harmonisasi
saklebetipun ngeracik ing tembung ebahipun badan lan ugi maos geguritan. Pramila ambok bilih wonten kirang langkungipun anggenipun miji dhateng 6 siswa menika awit saking pamanggih lan pamawas 3 juri ingkang sampun kaandharaken samangke mugia dados rena ing penggalih. Mekaten ingkang saged kula aturaken, rahayu sagung dumadi, rahayu amring sagung saking dumadi. Ing petenge kebunan ora luwih mung bisa ditemokake swara kemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan. Ngendire gangsir wis ora ono anakku. Saiki wis diganti suarane radio lan televisi. Saben wektu jereng warta kamuskilan lan ilange ing wetenge kebunan ora luwih mung bisa ditemokake swara kemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan. Ngendiri gangsir wis ora ono anakku. Saiki gangsir dening Irul S. Budianto. Puluh wis bejamu anakku. Wangi iki cetha wis ora bisa dirungu ngentire gangsir. Guratake lagu bedamen. Merucut saka pangimpen. Ing petenge kebonan ora luwih mung bisa ditemokake swara kemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan.
nganti regangsir wis ora ana. Anakku, saiki wis diganti suarane radio lan televisi. Saben wektu jereng warta kamuskilan lan ilange rasa kamanungsan. Ora luweh mung bisa ditemokake swara kemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan. Ngendire gangsir wis ora ana. Anakku, saiki wis diganti karo suarane radio lan televisi. Pedamen merucut saka pangimpen. Ing petenge kebonan ora luweh mung bisa ditemokake swara gemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan. Ing petenge kebonan ora luweh mung bisa ditemokake swara kemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan. Puluh wis bejamu anakku. Wengi iki cetha wis ora bisa dirungu nganti regangsir. Buratake lagu Bedamen. Merucut saka pangimpen. Nan ora luweh mung bisa ditemokake swara kemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan. Ing petenge kebonan ora luweh mung bisa ditemokake swara kemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan. Ing wetenge bulan ora luweh
luweh mung bisa ditemokake swara gemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan. Kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Rahayu. Sih wilasaning Gusti ingkang murbeng dumadi mugi tansah anyawiji ing jiwangga kita sami waratin sagung dumadi. Para pinesepuh miyang sesepuh Sutresna Budaya Nuswantara ingkang ngabekten, para putra panyarta lomba nembang macapat Universitas Negeri Semarang warsa 2021 ingkang kula tresnani. Ing titi wanci menika kula minangka pangarsaning Dewan Juri sampun kaampingi dening dewan-dewan juri sanesipun ingkang jumeneng ing sak kanan kula menika Pak Suhastro, lajeng ingkang jumeneng sak kiring kula menika Pak Indrawan Nur Cahyono, lajeng kula piyambak Widodo Broto Sejati badhe mbiwarakaken asiling jingleng para peserta anggenipun nyekaraken tembang macapat materi wajib lan pilihan. Namung saderengipun kula mbiwarakaken, kula badhe matur sekedhik bab nembang macapat. Ingkang sepisan, nembang macapat kados ingkang katindakaken dening para peserta lomba menika macapat ingkang fungsinipun menika kangge waosan. Mangke nembang macapat menika anggadhahi fungsi maneka warni ingkang pun sekaraken para peserta menika sepisan malih kula matur macapat kangge waosan. Macapat kangge waosan menika kaidah utawi paugeran ingkang sampun katindakaken utawi dipun turut dening sinten kemawon menika ingkang sepisan anggenipun maos cakepan kedah cethok. Kaping kalihipun lagu prayoginipun endah. Nggih, ada dasar laras slendru lan pelok. Lah bab laras slendru lan pelok menika panci mliginipun laras slendru menika mboten gapil. Menawi mboten kulina putra-putra anggenipun nyekaraken menika mboten slendru murni utawi slendru dalam tanda petik murni nanging slendru diatonik. Pramila saking menika para putra minjang malih mbok pilih wonten lomba nembang macapat larasipun slendru menika kedah dipun kulinakaken. Lajeng wiletanipun menawi macapat kangge waosan kados wonten ing lomba menika boten dipun prayogikaken panjang-panjang. Namung menika boten kaku, monggo sesa-sesa anggenipun badhe nglagokaken, badhe ngginakaken laras pinten. Nggih. Nanging ingkang dipun tengenaken inggih menika cakepan utawi teks utawi syair tembang menika saged dipun ucapaken kanthi cethok. Para rawuh kakung putri Sutresna Budaya gandeng menika lomba menika panitia sampun napa niku dawuh kedah dipun pilih juaranipun. Ing warsa menika Dewan Juri remen sanget pilih
peserta mliginipun ingkang kategori putri menika meh sedaya sae. Pramila mugi-mugi benjang malih dipun susul peserta ingkang kakung ingkang ugi langkung sae tinimbang warsa menika. Nah, bab urutanipun ingkang mimpang menika mangke badhe dipun biyawarakaken dening panitia ingkang baken para dewan juri anggenipun biji menika mboten ada dasar sanes-sanesipun kajawi kriteria ingkang sampun katetepaken dening panitia. Kula kinten ngaten atur kula menawi wonten tata krami Subasita ingkang boten nadam ngrenani penggalih kula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang agung lan matur nuwun dumateng para kadang, para panyarta, guru pendamping lan sanes-sanesipun ingkang sampun nyengkuyung nglampahing lomba nembang maca pat Universitas Negeri Semarang warsa kalih 2021. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi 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 Om. Namo Buddhaya lan salam rahayu. Matur nuwun. Punggan kentan merloano munggo ugereng punggan kang tan merloeno munggo ugering urip punggan kang tan merloeno munggo uga punggan kang tan merloeno munggo ugering urip punggan kang tan merloano munggo uger ing urip punggan kang tan marloano punggan kang tan marloano
Punggan kantan merloano munggo puger ing urip Punggan kantan merloano munggo uger ing urip Punggan kantan marloano munggo uger ing urip Punggan kantan merloano munggo uger